Diomongi aku kuwi omahku cedhak masjid nek menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuwi kowe ngopeni wong elek kuwi entuk ganjaran sok ning kono kuwi iso dadi cahaya nek ngopeni wong bagus ya cahaya nerang nek kowe ngopeni wong bagus ki rasa mbopeni sing ngopeni kok mending sapa sing bagus ning kene iki lho saiki ya ora ketoke katarak saiki lha ora nek sing bagus kok lho ya, titenono aku. Ayo. Panyuwunku mring siramu. Blendrekne kancane. Ora. Kowe iki ngopo to Mas jane? Jane ngopo karo aku iki kok ngono men? Wong kuwi kudune sing iso ngerti iki ya mengantarane kowe karo Get. Lah. Iya. Ya. Selos-selos rete ngidol kaya argaine to. Panyuwunku
manuwun diajeng Yulai Cilik ingkang sampun ngaturaken kula wonten salam